Duh biyung ban wayah apa Pasing katebyani sengat mojo pinang temanten putri pun kepara diayu tabita roh mana ikaning tias jinajar ngenya jumangka kali panjenipun bapa sikimun ibu ngamsiah tindak kanthi alon jumangkahnya ing kepara lon alon lampahipun risangat mojo pinang temanten kemareng kadya prames mari sahari ratu ning sadali risangat mojo minang temanten putri kanton dandes katon lus genyon lumampah hangebaki jroning pawiwahan wonten ing papan panggenan punika sinedan kang tinami mugia genya kepara risangat mojo minang temanten putri lumampah satuh pikantuk anugraning Gusti nggih nyobati handrek sunanjeng Nabi Rasul satuh ing paiwan punika rinengga dening sagung para tamu ingkang ikhlas ing manah paring panjurung donga ning pangestu nggih nyot jumangkari sangat mojo pinang temanten padhereken dening talang pati sakembaran magrayu sakembaran ing kemareng kembar tekmi ade kembar pambusan risangat mojo pinang temanten kadya kembar katresnaning ing payang punika ing salamiya putri Domas kang lumampah wonten sangat sipuri sangat mojo cundhing laku sawetawis alon genya jumangka tindak mring sasana sampun samadhi satuhu bingah den raosaken risangat mojo minang temanten putri nggih nyewi kemareng pinanggihaken pakining judul sejati nut mring satatananipun adat Widodana samangke pinanggihaken muga pikantuk Pak iso judul sejati ingkang tumuju mring risangat mojo minang temanten tindak mring sasana kursi rinengga wujud sasana pinajang sak petawis samangke genya risangat mojo pinang temanten putri badhe hanggono raras kang ateges lenggah ijen sawetawis nengga rawing Sang Jaka Tumarun banjur panjenipun Raka Mas Bagus Dedi Nanda Pratama satu hunggenya kemareng tinarak ori sangat mojo pinang temanten putri mring sasana pinajang sak mutara genya hanggana rasa teges lenggah ijen sawetawis satripun adat Widodana pamdaling Saradi Manca Warna kang piniji ing paiwan rikalenggan punika rahina sang talang patining kemara
nampi kanthi asta kalih ing payuhan punika tinampi dawuh saing Bapak Sukimun sekalian garwa sing kepareng asmanggaaken Bapak Sukimun ambedol wujud Kanadi Mantrawana Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru wujud Sekar Mayang ya kembar mayang bini jisai panjenipun Bapak Sukimun ibu kang sangatken mring sang talang patining sang kembaran dinampi kanthi asa kalih kang setunggal mangke kersa tumapak mring sasana paleremanipun Resi Sangat Mojo Winang temanten kakung dinampi dening sang talang mati sasana Cemanda ibu sangat mojo pinang temanten kakung bagus tumuju mring papan manggalipun Raka Mas Bagus Dedi Nanda Pratama sasana winiji ing keparang titi wanci intining pawiwakan kang badhe lumaksita abu rampe jangkep ing nderekaken panggihipun dhawuhipun Resi Sangat Mojo mring kanca sinaman kasuwun dipun samaptaken wonten sajroning dalem agung ing ngarsanipun Yang Sahroni pangestunipun Yang ingkang tansah kasuwun krasa cemaket ugi mring sasana wujudipun panti wisudan tali krama nderekaken abu rampe lumadening adicara panggih den sawaptaken wonten sasana panti wisudan monggo kanca sinoman abu rampe wisudan tali krama den sawaptaken wonten sasana pantine wisudan ing kalenggan enjang rahina menika satuhu krida kang jemangkah saing kula warga Ageng Resi Sangat Mojo Winang temanten kakung Raka Mas Bagus Dedi Nanda Pratama kadhe panjenenganipun Bapak Sudarmaji Ibu Sri Wahyuni keluarga saking wongkon Suran Ngasem Bojonegoro yen Jinandra lampahnya kadya Mahesa kang tumungkul krida